Nggih. Tekan batin setiamu Enggak. Selendang yo tetapana janjimu selendang biru selendang biru wis diaturake iya mancine gara-gara ana wektu sesithik kanggo tetembangan Kang Gareng iya mau wis dangdutan saiki mat-matan iya ya Le pancen ya beda lagu jaman saiki karo lagu jaman biyen bedane piye lagu jaman biyen ki sing ngripta empu-empu utawa mbah-mbahe dhewe saurunge gawe lagu kuwi ditirakati luwih dhisik diposoni luwih dhisik ngono beda karo lagu jaman saiki akeh lagu sing ora mendidik iya ya ning nami wis jamane iya wis jamane ana sing ngandharake jaman wesi beda karo jaman emas jaman kencana jamane mbah-mbahe dhewe mbiyen iya jaman wesi iki piye jaman wesi iki akeh wong sing tumindak ala tinimbang wong sing tumindak apik ngono pratandane nyedhaki dina akhir iya jaman akhir ya aku tak njaluk langgam-langgam sing ana bawane apa aku tak njaluk langgam ngimpi ya dibawani dibawani saka Mbak Amel engko terus merono saka saka kono ya engko terus mrene nggih monggo Mbak Yu kula saking Jember monggo ngom ngambara ing awang adem tenan asrep niki lho nggih tanepo ngewel ngewel tapi suarane jan mubang mita
Nggih. Monggo Mbak Maya Langgame. Ngimpi Bayu. Kang Mas Wiji, jan jos. Kong. Piye to? Ora nembang-nembang. Aku tak terakhir ae to. Ya. Nggo. Terus piye Kong? Tembang terakhir terus dibacutke wayangan. Iya. Lakone sik damel kan, Tra? Iya. Njaluk apa? Aku tak njaluk Pepeling. Pepeling. Lagu sing mengandung pitumah dibawani apa ora? Ora usah, langsung wae. Iya. Ben kabeh ki eling, Tra. Iya, iya Kong, heeh. Monggo kur sindene lagu Pepeling. Nggih, monggo.
piye Kang Gareng? Ayo. Aja nganti kedelarung-delarung ngene awak dhewe. Suka mari suka awit iki lagi nandang duh kita. Bapake dhewe urung jati satemah nirwala. Ayo diendangi Semar aja nganti ketiwasan. Ayo. Tunjung Bang Trate. Oh Gendang manas to, Bapak. Pak wis ora kurang-kurang Kang Gareng. Awak dhewe dadi anak ngupayakne Bapak Semar supaya ndang jati satemah nirwala ning arep dikaya ngapa lan kepiye takdiring Gusti Kang Karya Jagat durung ngeparengake bapak kuwi tinemu Bagas waras. Wis pirang-pirang dina ora gelem dahar, ora gelem ngombe, ora gelem ngunjuk. Monggo penyakit kuwi saka loro pikiran. Siji pikiran, loro panganan. Yen ora makan ya wah piye kon waras. Lah ya kuwi lho, Tru. Beh. Awak dhewe nganti bingung ya, Gong. Lah ya beh jan karepku mari ya ndang mari, lek ora ge ndang bablas lho. Lambemu, Gong. Lambemu. Aku wis cuntel lho, Tru. Lah iya awak dhewe dadi anak ya kudu sing telaten. Arep dikaya ngapa lan kepiye iki sing ngukir jiwa ragamu biyen, Gong. Heeh. Dedonga ae ya Le, muga-muga kanthi donganing awak dhewe Gusti Kang Karya Jagat paring lantaran supaya bapak ijati satemah nirwala. Blek kencong bapak wong marudaya. Tegara wong Kalijodo sapa sing gawe? Puno kawan. Aja kaget ulun sing teka ya, Nger. Blekencong bapak pong warudaya di Tegara Wong. Kalijodo sapa sing gawe? Kareng Bagong Petruk aja kaget. Ulun sing teka. Nggih, bekti kula pukulun Narada. Ya wis tak tampa. Bekti kula pukulun. Ya Bagong wis tak tampa. Bekti kula pukulun. Ya Kareng wis tak tampa. Janur Gunung Ngadingaren pukulun. Panjenengan keseduk rawuh wonten Karang Kadempel. Wonten wigatos ingkang pundi pukulun? Ya. Rungokna ya Bagong Petruk lan Gareng. Yektine ulun diduta
lawan pukulan Sang Jewang Bathara Wenang supaya lumawat ana pradesan Klambi Sireng. Dadi srana supaya ya kuwi marani si bapakmu Kakang Semar Badranaya kinen tak boyong ngabyantara wonten ngarasani pukulan Sang Jewang Bathara Wenang supaya diusadani supaya Kakang Semar bisa jati satemah nirwala. Ulun mangerti ulun iso anggagapi yen to bapakmu lara ngatang-ngatang ana sandhuwuring kasur. Pandhawa negara Ngamarta ora bakal bisa tentrem. Kanthi sono ya kowe Kakang Semar bisa jati satemah nirwala. Pulih bagas waras kaya duke nguni. Handayana negara Ngamarta iki iso tentrem jenjem, ayem makmur, bagya mulya. Oh ngoten. Iya Petra. Yen pancen mangkono dina samangka kalilanana bapakmu bakal tak boyong supaya ora kesuwen mesake kawula ana negara Ngamarta. Arahena sumebang Jewang Haruna kadinetraning anggarapuh sabdaning kukila kanigara kagater ing Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Aja kaget aku sing teka. Iya, Petruk, aja kaget aku sing teka. Wah. Nggih. Wonten pigatos ingkang kepundi? Aku krungu kabar bapakmu Semar lagi nandang lara. Asep. Mpun dangu bapak kula nandang gerah. Mpun meh 2 minggu. Sing gedhe pangapuramu ya Petruk. Awit dina iki ana negara Ngamarta lagi carut marut ngurusi kapemerintahan. Akeh demo matumpa-tumpa unjuk rasa matumpa-tumpa. Dina iki negara Ngamarta adoh saka katentreman malah saya tintrim. Nggih. Mboten menapa-napa kok, Den. Kula nggih sampun nyadari bilih pemerintahan sakniki wah lagi carut marut. Bapakmu ono ngendi? Pripun? Bapakmu ono ngendi? Katemben kemawon bapak menika disusul kalian pukulun Bathara Narada. Disusul Narada arep digawa menyang ngendi? Dawe pukulun Narada menika bakal diusadani dipeta minggah wonten ngayangan ngabyantara wonten ngarsanipun pukulun Sanjewang Bathara Wenang. Kanthi sakmenika bapak saged jati satemah nirwala handayana negari Ngamarta menika saged tentrem jenjem kados duke nguni. Syukur yen pancen kaya mangkono Petruk. Nggih. Mula kula nyuwun pangestu pandonga panjenengan. Mugi-mugi ngemawon Bapak Semar menika enggal saras mangsul bagas waras kados duke nguni. Iya. Aku melu ndongane. Nggih, matur suwun lho. Lah nika wonten tamu sinten nika?
Jenjing guling manjining wayah hinjing maratandan yen wis meh arahino kula nuwun amit-amit pasang kalimat apik. Menika sinten? Aku Begawan Kumaradewa. Begawan Kumaradewa ya pujangga praja negara Ngastina. Arawuh wonten sudung lampe sireng wonten wigatos menapa? Dina iki aku bakal goleki bapakmu. Aku goleki Semar Badranaya pawarta sing wis marata. Semar Badranaya lagi nandang lara, lagi nandang gerah, ngatang-ngatang ngono sak dhuwuring kasur. Endi Semar Badranaya? Aku entuk wangsit saka Jawata. Yen to sing iso ngusadani Semar Badranaya ora ana liya ya mung Begawan Kumaradewa. Para kage kanthi lila legawamu anak-anake Semar. Dina iki bapakmu tak boyonge ana negara Ngastina, tak tambanane supaya jati-jati satemah nirwala. Nggih, penemban saderenge matur suwun. Matur suwun ingkang ageng, parandene panjenengan sampun nggadhahi niat ingkang sae badhe nulungi, badhe nambani bapak kula. Ning ngapunten, bilih dinten samangke bapak kula menika sampun boten wonten Karang Kadempel. Loh, bapakmu ana ngendi? Bapak Semar katemben kemawon diboyong kalian Pukulun Narada minggah wonten kayangan. Kadhep dening Pukulun Sanjwang Bathara Wenang bakal diusadani, bakal ditambani. Kowe aja ngapusi karo aku. Aku rene iki duwe niat kang becik, duwe niat kang apik, aja kok delikne Semar Badranaya. Apa kowe pengen kelangan bapakmu? Aku ngerti aku sakbenere ora tega. Ora mentala Semar ana negara Ngamarta khususé ana padesan Klampe Sireng kene wis pirang-pirang taun wiwit jaman biyen kowe isih cilik nganti kowe wis dewasa anak-anake Semar kowe dadi pamonging Pandhawa entukmu ki apa kowe ora dimulyakne malah kepara kowe disia-sia kowe iki pamong sing momong sing melu gedhekke ning uripmu malah dadi wong cilik wong gedibal 29. Omahmu ndelik damarmu oblek ana apa-apa kowe keciduk dhisik. Kowe iki mbok ya ngraita yen kowe gelem tak boyong karo bapakmu ana negara Ngastina. Kowe bakal tak penakne Punakawan. Kowe bakal tak wenehi pangkat derajat. Kowe bakal tak gaji bebasan kekoceh Raja Brana pengen apa wae bakal kesempatan tinimbang kowe kelunta-lunta urip ana negara Ngamarta ora ditresnani ora dimulyakne karo bendaramu janjane ngono Semar utawa bendaramu dingusak modare karo para Pandhawa dan syukur ceplak ngomong. Wah, geger gong ditututi gong. Ayo to. Tunggu omah ae Kang Gareng. Ya Le. Kebrangot kowe Werkudara.
Pancen tak sejo kowe tak uman-uman ana mburiku aku ngerti yen mburiku ki ana kowe. Ayo nesuwa sisihan gawe. Ora entuk Semar kowe karo adimu Arjuna sing bakal mateni. Wah. Lebokke gendaka. Wah. Modar kowe. Ya Werkudara Janaka wis mlebu ana gendagaku kene. Mangsa iso metu kowe Werkudara karo Arjuna. Ya mung kari Puntadewa karo kembar. Yen Werkudarane wis mlebu Puntadewa karo kembar bebasan suwe mijet wae nganti banyu sinaring. Atitik Puntadewa ratu sing ora iso perang. Ayo Puntadewa aja alok elangan. Mlebu karo kumpul karo bala-balamu dulur-bulurmu ana kene. Iki kaya Petruk kantong bolong nggih. Mah sinuwun Prabu ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan piye Petruk? Wah, niki Ndara kula Werkudara kaliyan Ndara kula Arjuna tanding yuda kaliyan srayane wong Kurawa kang rewa-rewa bakal nambani Bapak Semar. Ning nyatane nggadahi panyakra bawa kang boten becik, duweni niat ala. Niat ala nganggep piye? Nguman-nguman ndara-ndara kula Pandhawa. Dados geger kriwikan dadi grojokan geguyonan dadi tangisan panca bangkah. Tanding yuda Ndara Werkudara kaliyan Begawan Kumaradewa. Ngantos ngedalaken gendhaga Ndara Werkudara kaliyan Ndara Arjuna kesedot mlebet wonten gendhaga. Wah niki pripun? Yen nganti mboten ditututi walah mbilaeni. Ya jagat Dewa Bathara. Mongko adi-adiku Pandhawa iku ora ngopo. Ora tau sulaya ngarulian nyaruwus perkarane wong Kurawa. Dina samangko Petruk jenenge wong sabar kuwi winates awit aku dudu Gusti kang akarya jagat. Yo yen pancen kaya mangkono rawe-rawe rantas malang-malang putung. Supaya adiku bisa bali aku kudu jumakah nggih yen nganti kedelarung-delarung mesake Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka.
Apa wong Ngastina ora ngerti? Pendeta Kumara Dewa ora ngerti yen Puntadewa ngamuk bakal dadi apa? Wah! Wah! Ladalah jarak karo Puntadewa. Ora ngerti yen Puntadewa ngamuk iso mbledhos dadi buta sak gunung anakan. Dudohna nang endi pendhetane mbok balekke ora adikku Werkudara. Ayo Gong, ayo. Mandeg lho. Lah Ndara Puntadewa dadi buta lho, Gong. Mosok adewe ora dadi buta. Lah nyamar dadi buta piye? Sak isu, Gong. Lah iya. Pantes-pantese lho, Ndara. Ayo. Ayo Gong tututi, ayo. Lae bekti kula bukulun ya Semar Badranaya wis ulun tampa ora luput pangestuning ulun tampanana Semar. Nggih. Kula tampi mugi andadosaken jimat. Plekencang bekti kula bukulun ya Narada wis ndak tampa. Ismaya kula aja kaget dina samangku ulun sing nduta marang Narada supaya mboyong jeneng kita ngabiyantara wong ngrasaning ulun. Ismaya nandang gerah nandang lara merga apa? Mboten wonten sanes. Kula tansah ginobel dening raos Samar kuna nandang duh kita. Pukulun dapur kepasan yuga.
kula badhe nderek dangu dumateng panjenengan sejatosipun kula gerah menika mikir kahanan negari Ngamarta saya suwih mboten saya tentrem ning malah saya tintrim. Kirange napa mong-mongan kula para Pandhawa? Kirange menapa mong-mongan kula para Pandhawa lan para putra Pandhawa katitik sampun netepi dharma ingkang becik, amal makruf nahi mungkar, ngedohi makarti kang ala parandene menapa negari kula Ngamarta menika tasih tebih saking ngatentreman, tebih saking ayem tentrem jenjem makmur. Ismaya kula gedine macoban kuwi jumbuh lawan kanugrahan kang bakal ditampa. Mula dina samangko lantaran jeneng kita ngabiyantur wonten ngarsaning ulun sakbenere dina samangkono kanugrahan kang bakal tumurun kang aran ya kuwi Wahyu Purba Kayun utawa Wahyu Kaprabon. Wahyu Kaprabon iya. Syarate jeneng kita kudu bisa mbrasta angkara murka kang dina iki lagi ana negara Ngastina. Wonten negari Ngastina iya. Ning ora gampang ya Ismaya supaya jeneng sira kasil mbrasta angkara murka, wujudmu bakal tak salini sloga. Apa kang bakal dumadi aja kaget ya Ismaya. Jeneng sira dadya satriya ya kuwi Ismaya Jati, muduna ana Ngaracapada kanggo piyandelmu Narada kowe maju. Kowe bakal tak dadekke senjata kang bisa nyirnakne angkara murka. Narada tak dadekke tombak Kiai Payung Agung Ismaya Jati. Iki minangka piyandelmu kang bisa nyirnakne angkara murka satembahan dayani tumurune Wahyu Kaprabon. Ora kok ulun nundung marang jeneng kita ning inggal tumindakno sirnakno angkara murka mesake kawula negara Ngamarta kang poyang-paying. Inggih ngestawaken dawuh sinuwun. Wah. Ayo. Iki seneng-seneng ngarepku iki sapa iki? Aku Begawan Kumaradewa kowe sing golek dadaning pasulayan.
Ayo balik no adi-adiku. Ora kok balik ke adi-adi aja takon dosa. Ya kowe memang nak enteni tekamu ana ngarepanku. Kowe ape mbelani karo adimu ya. Lakon tak untal malang kowe umurate untalen. Untalen kowe senajan gedimu sak gunung anakan. Lakon tak sedot karo gendaka mlebu tak kunjara selamate kowe. Untal. Motar. Iki ana bocah nom-noman bagus rupane. Gawe busana kasatriyan sapa iki? Aku wis moyo jati balik pitakon kowe sapa? Aku Begawanku Maradewa. Iya. Aja kok penggak lakuku katitik aku sumimpang ngiwa kowe melu ngewa aku nengen melu nengen basan tak terjang tengah nyrimpet kaya rigadung. Ismaya jati sumingkira kowe aja dadi pepalangku. Wis kinodrat dening Gusti dina samangku. Aku kang dadi pepalangku. Aku kang dadi pepalangmu ya sebab tumindakmu kang angkara murka Begawanku Maradewa. Ya. Kok pikir aku pendeta sing landhep dengkul pamikirku. Aku ki pendeta sing waskita bebasan ngerti sajroning winarah. Sejatine kowe anggonmu nyamar ki kurang pinter. Ismaya jati apa kok kira aku anggene ndeleng mung gawe netra lahir. Netra batin aku ya duwe. Ismaya jati kowe iki lek Semar Badar apa ora kowe? Jenjing guling manjining wayahing jing mratandani meh arahino Lae jebul kowe waskita temenanan. Kowe pendeta kang waspita, kowe pendeta kang pinter. Kowe iso mbatang sapa sejatining Ismaya Jati. Ning kanthi kuwi aku iso ngerti sing diarani angkara murka ora ana liya ya mung kowe. Ayo. Saiki bleger aku wis dadi Semar. Kowe nyidra, kowe ndelikake, kowe nyingitake para momong aku. Ndara-ndaraku Pandhawa. Kok balekke apa ora tak balekke. Malah sisisan gawe kowe tak kunjung akhirat nyawa gelut karo Semar kowe. Wah. Tamani tombak Yai Payung Agung.
Kakang Semar. Bola bali kowe. Bola bali kowe, bola bali kowe. Sing gawe perkara sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Wis ping pira aku nyepura kowe, Guru? Kowe iki dadi ratuning dewa, jabatanmu ki dhuwur. Lah kok kowe malah blakrakan turun medhun ana Ngaracapada. Rewa-rewa dadi pendeta mbelani wong Kurawa. Kowe apa lamelek mripatmu ora krungu gobokmu. Ora kulak pawarta adol pangrungu. Yen to Kurawa kuwi wong sing kepiye? Kurawa 100 tumindak Candala tumindak Nista kok arep kok belani. Iya Kakang sing gedhe pangapuramu aku bali ana kaya. Aja bali dhisik, aja bali dhisik. Yen kowe bali ana kayangan malah lakone ora rampung-rampung. Kowe oleh bali ning bendara-bendaraku sing kok kunjana gendhagatokna luwih dhisik, Guru. Sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Mong-mongamu wis tak tokne kabeh. Urung isih ana sing ning jero. Monggo Ndara. Sampun titi wancine medal. Lah kok malah mlebu metu ki piye? Ora apa-apa wis jame Kakang. Guru ana meneh. Kabeh sing urung kok tokno sing kekurung ana gendagamu iki. Iya Kakang Wruhanira malah dina samangku. Kanthi lebure anggonku dadi pendeta. Kumara Dewa ambabarake ya kuwi tumurune wahyu keprabon. Wahyu keprabon tak jaluk. Wahyu keprabon tak jaluk ya ora ana liya pancen bagiane mong-mongamu. Dina samangko wahyu keprabon cumandhak wana negara Ngamarata pernahe ana hanggane mong-mongamu Puntadewa. Maju rene nggih Puntadewa wahyu keprabon tampan ana wis titi wancine wahyu keprabon tumurun Puntadewa. Puntadewa nggir kula wonten dawuh pukulun
Dina samangko jeneng sira wis nampa wahyu kaprabon wahyune pemimpin wahyune pangarsa dina samangko mawantu-wantu dawing ulun anggonmu dadi pemimpin utawa dadi pangarsa kudu bisa nduweni ya kuwi pangaribawa kudu duweni duweni kasantosan utawa sentosa lan kudu adil tumrap kawulamu wibawamu aja nganti tuwuh saka godha kinarya panguwasa ning kudu tuwuh saka tindak tanduk pakarti kang utama kudu adil tegese jeneng sira dadi pemimpin ora kena mbedak-bedak nindek dhuwuring pangkat derajat sugih miskining kawula tak paringi japa mantra dedonga muga-muga anggenmu dadi ratu kang bisa nentremake kawulamu negara Ngamarta Handayana dadi negara kang gembah ripah loh jinawi kakang. Piye guru? Aku titip ya kakang, aku titip negara Ngamarta. Jeneng sira dadi pamunging atuwuh. Muga-muga bisa lestari. Ulun bakal bali ana kayangan. Iya kakang, aku ya bakal bali ana kayangan. Mbok menawa nuluput aku njaluk sepura ya kakang. Iya ora dadi boyo pangopo. Sena palguna sekaring toya arsa jegur segara gulung pagulingan ing Koko Prabu bekti kula katur Koko Prabu Sarawujing ngandika sarimbit kalian Koko Prabu Baladewa. Nuwun inggih Yayi. Sampun kula tampi kanthi bombong raosing rayas. Nggih, sampun kula tampi Yayi. Boten lepat salam taklipun Kang Raka mugi katur nuwun inggih dhateng kapundi sumengko pengawak Bojro Sigra Kang Hamengku Gito. Gito Kang Hamengku Gati. Yayi. Nuwun sewu ngantos pun Kakang lirwa ing sesanggeman. Merga kathahing makaryan wonten negari Ndarawati mireng pawarta yen to panjenengan mentas kemawon nampi kanugrahan ingkang nami wahyu kaprabon nuwun inggih sedanten saking pangestu paduka Koko Prabu sekalian nuwun inggih pun Kakang nderek niyup
Nuwun inggih Kaka Prabu sumangga pancen pacoban kang gedhe kuwi jumbuh lawan kanugrahan kang bakal ditampa. Matur suwun ya Kakang Semar. Kakang Semar minangka dadi jalaran minangka jadi lantaran Yai Prabu Puntadewa nampa kanugrahan wahyu kaprabon. Nggih. Kula inggih sampun anggap-gapi menika kamajiban kula anggenipun momong nggih menika ndara-ndara kula Pandhawa. Sedanten punakawan sampun makempal. Ndara-ndara kula Pandhawa sampun makempal. Ndara Kresna minangka pamonging wahyu sarimbit kaliyan Ndara Baladewa inggih sampun makempal. Angkara murka sampun sirna. Tegese begalane marga sampun boten wonten. Kanthi sakmenika Ndara kula Puntadewa nampi wahyu kaprabon, wahyune pemimpin, wahyune pangarsa. Muga-muga handayanana panjenenganipun Bapak Kades Murdi anggenipun mimpin desa Pranajiwa pinaringan kuat bagas waras. Desane iso dadi desa sing ayem, sing tentrem, sing jenjem. Desa Pranajiwa iso dadi desa kang gemah ripah loh jinawi katata tarta turaharja. Boten wonten wali sing nagih janji, boten wonten danyang sing nagih hutang. Muga-muga kemawon tebih saking sengkala lan bilahi kanthi sakmenika sampun purnaning gati lelampan ringgit pacucaling dalu menika. Muji wonten purbaning Gusti, muga-muga slamet sing nanggap, slamet sing ditangkap, slamet sing nonton tanggapan. Jaya-jaya salaminya Allahumma sholli ala Muhammad.